Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Dek Jihun. Ada Mas Farizi, ada Mas Rama, ada Mas Elvan, ada Mas Reksa, dan ada Mas Aska. Mas Aska memakai barungan apa ini? Wih, barungan kelinci. Terus Mas Reksa memakai barungan hitam. Terus Mas Elvan memakai barungan ular piton. Ular piton. Mau ular kobra iki untuk ular piton. Terus Mas Rama memakai barungan telon merah. Terus ada Mas Farizi. Mas Farizi memakai barungan. Terus Dek Jihun memakai barungan nek. Wah, kodoke ngorenek sawah. Ayo Dek Jihun dipakai yo. Bangsane para Gandharwa Sewu. Sumingkira saka satengahing papan panggonan kene. Pangertiyo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumingkira saka satengahing alas gagah wangi. Ayo. Yo duduk yo Dek Jihun. Yo Mas Farizi dipakai. Ayo Le. Yo duduk yo. Yo Mas Rama dipakai. Cerita Kanepan. Kabar bodoh dumateng Moro Miarto, kejawi saking Moro Parogo, ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten sang lebetipun ring. Keranten panggenanipun inggih radi sumpek. Ampun mlebet wonten area pentas jaranan ring. Keranten panggenanipun winates. Kersanipun Moro Parogo saged lumagane karya kanthi
sae ugi kanthi leluasa memberi mekaten. Terus kami katesanipun sampun para pamirsa menika wonten berita penemuan sebuah HP. Monggo ingkang HP-nipun dumawah semoga saged dumateng datang kula Mbak Putri kali Widowati menika. Yo duduk yo. Yo Mas Elvan. Elvan. Nah, delik ke. Elvan. Yo duduk yo Elvan. Yo Mas Reksa. Elvan. Yo duduk yo. Yo Mas Aska.
Yo wes yo Mas Saska. Ayo Dek Jiun. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.